Nang di Vigo iki. Dinteni ket mang gak teko-teko. Jarene wingi main bengi. Tapi gak sida. Saiki awan sampai camene jam 4 gak teko-teko. Apa lah nyingar iki? Telepon ae. Halo, Ya wah, opo? nang di kono iku. Tak anteni ket mang nang kene gak teko-teko. Yo lali. Langsung ae saiki, gas. Kayak nang warung sing biasane yo. Oke. Gas. Yo. Kita nono kon. Pantai-pantai hari ini. Goblok, aku mari muji wong tuwek. Yo iki aku apa? Terus nganu skinku api. Pemeneng mek dewa. Cupu tak pandai-pandai pedot arek iku nggo. Ono ae. Oh, iki warung biasa nih. Woi, wah, Jancuk kon niku. Ket wingi digoleki nang ndi ae kon niku. nang oma. Jaremu bengi-bengi janjine bengi. Aku metu mbak ibuku. Mang terus awan mang nang ndi aku ngenteni suwe kon gak teko-teko. Opo lah ini. Aku turu. Situ iki. Sido. Ayo nang pesen nang main. Dang. Nang pesen. Mbak, tumbas. Mbak, beli es. Itu apa? Teh jus gula batu. Teh jus gula batu kali. Gula batu. Ini. Nggih. Wis ayo slungguh wis. Ayo, sido apa gak? Ayo nang logino. Wifi ini gak nyambung ngomong Pak Bosot. Mbak, password wifi nih apa mbak? Mbak, passwordnya apa mbak? Tuku ah. Lo aku wis tuku. Loh, lah iya tuku ah. Lo aku wis tuku. Password iku tuku wae, kudu kon dikon tuku ya apa sih? Ya. Goblok kan nyari iki. Cok maya kon lo aku goblok. Isa kon jan. Si iki lho. Wis nang login ayo cepetan. Gak iso. Ya apa iki? Nek no lo. Angin sisa nang login. Cok komentos. Itu mau sual. Tancuk arek situ. Asli. Lane wangel. Ayo wong tuwek kaya adi, cek dipitnah lho. Bojo arek cilik. Mestine wajar iku sing ket buyan mula. Sing gateli ku tumo suwal. Gamble Sukoco. Mestine arek iki sing dadi otak dari segala kericuan selama ini. Iki lho, mesti arek iki. Ini kan mana mosok iku arek sakmono. Muji wong kerang. Lah kok ngono nek mentoloni. Ditenono. Ketemu pas foto ki kadek hub. Tawar nek prei ngono lho wis. Awas. Jarene Viko wingi gambleng ngomong aku nih duit kayak Viko top up. Lah nek jarene Viko gambleng duit kayak nge-lab TikTok. Kayak nyawer-nyawer ngono ya. Aku nduwe sik kowe ora eling arek iki biasane lho. Tengu-tenguin nang kolam lele. Paling arek iki nduk kono maneh. Sing enak saiki diserang ae mrono. Kemarin kok digayap kuwi kadek hub. Oke, masuk berangkat ae wis. Kak Lito ah.
Iko setane kok. Putih tenan nak geyepuk ngono ya. Entotok pas kemburi. Wah sodok kon ya. Hancur badan lu. Sikat kon. Wah, mati kocok. Kita teman. Kita balik. Kita. Mana? Gitu. Hantu. So pengeplak bone hantu. Gak ngurus gitu mania. Gitu mania. Gitu. Oh, petenge. Awas kon yo. Awas kon. Ya tak balik ae iki. Kon kan duduk aku kon mati. Kon. Rene, sing kena. Hop, longgo sik. Pak kon. Ya, cuk kon yo ngapok kon. Tuh. Konangan kon saiki. Wah, aku sing ngitanduk kene keranggang tok. Halo mungkin nih. Tak kenal lagi. Kangen wong lep ae kon niku. Wes gak lep-lepan. Lep. Wes. Apa? Aku jare Piko iki lho. Apa maneh? Sing anu iku sing bujuke asine kon. Lho kok iso iku lak duwike mau kok gawe. Mau duwike iku asine duwike Piko iku mau utang. Mau selang mau gawe TikTokan ngene iku lho gawe nyawel. Lah apa wong aku lho bondo dhewe kok adeknya utang Piko apa ngamu kaya kodhok wongkang. Mau meneh iku fitnah peno iku. Ngerti ya? Fitnah peno iku. Aku lho bondo-bondo dhewe. Tok papi ku lho bondo dhewe iku lho sing nduk teko peno wingi 50.000 iku lho. Jek aman iku lho. Lho berarti sakjane sing tukang fitnah sapa? Yo gak arep peno dhewe iku lah pokok nyala aku tambah aku. Berarti sakjane sing tukang fitnah iku Bang Puntel iku. Piko. Kaya iku. Nek ngono nyarani aku lho kok iso iki lho. Sing biasane lep-lep ngene ben tak dhewe kon. Dhewe iki bondo dhewe iki aku lep saiki ku. Alah, balen kono tak gawe tuku koin tak gawe ngegip maneh yo apa rek. Kok iso iki lho. Iso sing ngene saiki. Ayo didoleki ae Biko. Ngono ya. Mulai didoleki gawe apa jane diselidiki arek iki. Iya. Iya. Aku soal sing awal iku mah curiga man. Lah iya. Berarti aja didoleki ae areke. Didoleki lek ngono. Ya wis ya. Enak-enak wong lepet jantuk. Oh, goblok. Kangen wong lepet ae wis. Oh, iku pedenge lho arek loro iku lho. Wong bundel iku nang kono. Oh, berarti arek loro iki dolan game. Iya. Oh, malah sama goblok arek saiki. Gak wis apa itu uang pendidikan dijoli tai. Lah iya. Ora maksudnya dijoli tai. Ayo dijoli panganan, joli MBG kau joli tai ya. Karena pendidikan. Ngampik nari kok, kebundel kurang ajar. Bot. Ayo kok, bot, kon kalah. Tek on le, raikin le. Ih, halo. Hei. Iki pelaku iki leren sih. Leren. Oh, tibake ngene ya. Wong tuwek-tuwek wong loro mok fitnah. Cek gegeran. Duwike ternyata kon gawe apa duwike?
gawe staditor. Staditor kon gawe game iku apa? Ayo. Sing temen kon. Oh, gak oleh bojoan sik cilik. Heeh. Kon gawe top apa? Gawe tuku apa jenenge nek ngarani? Apa jenenge skin? Diamond ngono iku. Oh alah, lah kon sik cilik ae dolinanmu ngene. Lah iya. Aku nek gede dolinan judi online kon. Iku mono larangane agama, larangane negara. Iku. Gak oleh kon dulinan ngono kok pemane mbuji wong. Lah. Dosamu 33 tambah akeh. Gak oleh. Kowe leren. Di nanae. Heeh. Heeh. Kon koncone yo. Ya iki paling kon didomong loro. Iya, jelas iki ngomong loro iki. Oh, Loro kon enak lu duit 1 Eh. karo aku kon. kon timbangane dhuwit mok gawe top up ngene nek dhuwit sakmene gak apa-apa nang ngene man kamat iku. Gak apa-apa. Nek kon gawe top up main gak seneng. Gawe tuku kuota, mari ngono iki gak smartphone jenenge. Iki nih. Iki gak smartphone. HP pinter, HP smart, ya kan? Lah nduk kene iki akeh pelajaran yang bisa diambil nduk ngene kene iki. Ya kan? Ya. Lah kok nek kon gawe dulan game ini iki tambah suwe tambah goblok. Lo kon malah. Lah ngene iki waktumu gawe main game ngene iki. Gua ndelok pelajaran-pelajaran sing meneh iki apa-apa ngono iku lak paling tambah suwe tambah pinter. Lah kon game tambah suwe tambah goblok, Lah iya. tambah keplek. Akhirnya bujuan wong tuwek ngono lho. Ngerti ya, Kak? Ngerti ya, Kak? Nek ngerti apa? Wajibe. Ngerti ya, Kak? Ngerti ketip. Oh, ya berarti awakmu sing anu ya ngono, ya apa nek saiki nek wis ngene iki? Bener apa salah awakmu iki? Salah. Ah, ya apa nek salah iku kudune? Jaluk sepuro. Ayo sepuro. Ojo coba balene mana ya? Balene mana, Kak? Enggak. Kapok. Kon gak sepurang kon bujinya aku isane. Ini kon buji apa kon? Oh, Duwe balekno. Gak duwe. kondok gak wurungan wis. Ya ilang ikhlasno dhuwitmu. Ge wong loro iki. Iya ikhlasno dhuwitmu. Gak wurungan ya aku sing kalem dhuwitku kok gawa. Iki amin oh. Oh, alah. Pokok intine judi online itu tidak baik. Main game-game itu tidak baik, lebih baik belajar. Oke?